suatu penghormatan saged pinanggi kalian panjenengan malih. Sami-sami kula nggih sangat berbangga dan bahagia sekali saged sak panggung malih kali jenengan kali Mbak Sindian dan ugi kanca-kanca pulo-pulo ngamen iki nggih. Nggih. Labine anyar. Nggih. Alhamdulillah. Berarti laris ngono. Nggih, wilujeng dalu jeng Pak Mikul. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Wah, sakniki kok ketok ra dilemu nggih Pak sampeyan. Delem. Itu lho. Angger petuk Pak Eko mesti dilone rada lemu pripun to, Pak? Lemu niki ngenes niki akhir-akhir iki. Sing lemu apane ngono lho. Mboten maksud kula niku dulu pernah ketemu kuwi rada alah aku sih wong kae pernah ketemu ning kono ya muni kok malah rada lemu to. Yo. Padahal luwih kurun lot ngenes. Nggih. Sing dipunggalih ki apa ngomong ngenes? Mboten enten musuhe. Wah, lambemu. Omong yo aku terima musuh ya karep milih. Milih wong wedok gitu Pak. Oh nggih. Tapi wong lanang yo menang nolak to. Iku walik kok goblok. Lah piye? Cek toh, umpama Mbak Mintul ki tresno karo panjenengan Pak. Nggih. Lah apa panjenengan tidak menerima dengan katresnan iki? Kalau dulu belum tahu seluk-beluk dan karakter serta tabiatnya, saya masih mau. Oh, saiki serta tabiate pun mboten mawon. Apa nek kelemane? Bojoku melu, Pak. Ya kuwi Pak kelemane. Pomo ki mung bojone kok gak melu karo Pak. Tenanan. Mbak Dumi kabeh sawerane maksude. Lek minggu jumne awakmu penaken lho. Lho, saya tau lek Mbak Mintul umpama seneng utawa tresno karo seseorang utawa seorang pria ki, umpamane karakternya yang bagaimana, Mbak? Oh kula. Ya wonge otomatis sing gedhe dhuwur. Gagah perkosa. Lho, perkasa. Oh perkasa. Ganti berarti. Ganti yo kan biyen ngono kuwi. Tapi nek gedhe dhuwur karo gagah perkasa. Terus yo gak yo bertanggung jawab. Bertanggung jawab yo gak karo aku tok karo keluargane. Ngono lho, Pak. Oh, berarti diwayu gelem. Gelem sing penting kan bertanggung jawab kok. Oh, ngono. Wis jawabe aku etol. Aku ora kolu lek. Gitu. Aku jawab pinter. Nek karo Pak Eko panggah tak pikir. Lho, Pak. Aku yang ada tuwe-tuwe. Oh, jadi pikiran bantu ngoten nggih. Resepe napa lho, Pak? Apa? Resepe. Resepe pipun? Resepe kok digandrungi para wanita. Loh, sing aku kula mboten ngerti ning Mbak Mintul sendiri yang mengatakan. Loh, wong lanang kuwi ngetokne aurae dhewe rene. Dadi beda-beda. Auraku piye? Aura koyo kethek rene. Iya lho. Kok kethek gitu. Ya teman-teman maneh koyo Lah aku ngejlokne aku teman-teman wis bayrane mok longi anune mok longi. Ora. Kok mesti geding. Kok gedhi aku ngono to. Iki ditimbali karo warga masyarakat, Mas. Nggih. Milor, sing genah dalam rangka niku bersih desa. Bersih desa atau nyadranan. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Iki kanggene wong nom-nom ya kudu diberi pengertian, Mas. Nggih. Apa sakrane bersih desa, sedekah bumi. Mintul niku pun belajar sak tuwek soal sastra dan pengetahuan bersih desa, beliaunya menguasai. Nggih. Pripun, Mbak? Bersih desa niku menurut panjenengan pripun? Ya ngresiki desa, Pak. Maksudnya diresiki piye? Diresiki niku nggih. Kok dibuang piye to? Ya entek lho desa. Sing nggih kes ngono. Iki mikir matane kae belajar. Wah. Lah iki pinter lho wis. Pinter aku biasanya, gimana ngombe obat aku. Oh alah, ngombe obat. Bersih desa niku nggih ngresiki desa, Pak. Dadose nganu, kaya apa ngene iki kan ya ngono kuwi, Pak. Oh iya. Biar dijelaskan sama Mirin aku isin. Oh, bersih desa niku tegese ya Dol ya. Sepisan. Menghormati para leluhur. Ya kuwi mau bener. Ben pindone menyatukan dan memadukan kerukunan masyarakat semuanya. Tapi kok pinter to, Rin? Telune nek. Ben desa niki aman. Aduh teko Sengkolo. Ya Allah pinter kan kowe. Aku belajar Dol iki mengko ceketan. Seto, Mas Amir, iki bersih desa iki. Nggih. Lek sedekah bumi itu kan panjenengan mengartikan Bu. Artinya kadang-kadang kan orang kan ya sedekah bumi ngono ya. Saka kekuatane Gusti Allah sing wis disifatake ning bumi. Muga-muga bumi sing dinggone iki menjadikan sarana kehidupan yang lebih layak bagi warga masyarakat. Nggih. Oleh pemahaman kula sedekah bumi iki menghormati tanah yang kita tempati dan juga napa nggih? Dinci.
yo sing lemah nek kene iki dadi iki yo aslinya sami mawon lho Pak. Nggih, sami Gitu. Tujuannya sama. Nggih. Dan nuwun marang Gusti lan ugi ngurmati para leluhur sing biyen babat tanah Danyang ya. Danyang iki apa ngerti prawe? Yo ngerti. Apa? Yo sing ning punden gitu. Lah ya apa tegese? Danyang yo tuwek-tuwekane desa to. Wah, pinter ya. Hari ini kamu betul tuh. Tak kira niki Danyang mau demit ngoten kok wingi. Boten. Danyang itu sesepuh yang dituakan itu Danyang. Betul. Zaman sekarang ya no Syekh ngono ya aku Syekh Mirin itu berarti kan wis tuwek. Iya. Jangan percaya niki Syekh. Syekh piro sih? Syekh niku kan sandure kiai to. Langsung budale apa jenenge para ulama. Ngoten niku nggih niki Syekh. Jangan percaya. Lah belum tahu ilmu dan pengetahuannya lek sampean kan wis kulino nyawang Mas Amir ini Syekh tenan apa ndak? Lek kula nggih. Wah, dilihat dari apanya, Mbak? Dari mukanya. Oh. Dari mukanya. Ketok Syekh. Salah wong mukaku ngene. Syekh, dengan semua Syekh. Syekh itu apa? Syekh Tony Roji. Apa? Syekh Tony Roji. Ora ngono. Syekh dekne tembok. Lek penggaweanmu Ya, tapi alhamdulillah gara-gara gelar Syekh anu kuwi malih pengajian teng Hongkong yang Taiwan Malaysia numpak pesawat luar Yo. Ono pamer. Loh, ora kok Aku pamer. rono lho ora pengajian. Iya, awakmu karo kae aku roh. Sopo? Ala kae lho, Adel. Wis buka aib. Ora buka aib. Ya lek Mbak Mindul ki upama karo gandeng karo priya kan ya wis lumrah to, Mas. Nggih. Panjenengan kan ya dereng kromo to? Dereng. Lah iya berarti ya mungkin karo calone. Tapi niku lho, senes, Pak. Sopo? Angel golek-golekne niki. Kerenge ra umum wae. Wong wedok ki tau umum lek kereng. Wah, Kenyek ngoten sampean. Kenyek umum. Ben wong lanang tanggung jawab. Bener. Lah saiki lek Pak Samirin setiap metu kok ditutne karo bojomu ki sampean. asline niku mboten kula ngetutne, mboten boten. Lah iki kok Lah, Kula mboten gadah sangu, akhire sing mboten sangu mriku kula jak. Oh. Iki langgar metu Pak ora ditutne menggo. Lah rame kok nerak ngebos. Lah ku ndengene nek kowe ning ngene dewe iki. Lha sapa? Nyapo? Selawatan nek. Oh, kok ya enek selawatan. Enek lho, urung tahu. Program yang akan kita bentuk itu kita selawat di tempat-tempat lokalisasi. Bener nek kuwi. Tapi sama aku tuh mbok ki. Loh, ora. Ya aku bagian survei, jadi suwi dhewe nek ngono to. Baik. Berarti wis. Jadi pokoknya acarane Kemis, aku Senin ke survei lokasi Mbok mengamankan. jajali kabeh kae. Kok jajal iki? Tempat yang tepat mana? Ya tek boleh oke. Nggih. Ngaten sih kaya Mbak Mindul. Ya ora Anu, enten ya. Luweh ayu mriko, Pak. Nggih. Biyen terus sama tok mampir gen kula terus mriko. Aku lek ra iso karo Mbak Mindul ya golek sing padha ning endi. Oh nggih, enten. Tenang. Jangan kesane kula, Bang. Iya betul ngakeh. Jenenge manungsa lumrah niku lek nyawang panjenengan iki biyayine ayu, jedur nyenenge. Ora seneng karo sampean iki ya lulang mati ngono lho. Jadi jenengan seneng. Sak menika jajal langsung mati sing tidak digoleki ya. Yo. Seneng ora Mendul? Seneng. Urip. Awakmu Apa masalahnya? seneng ora karo Mendul? Sarimen jadi. Ya meneh, Mas. Yo berarti urip. Awakmu masuk kan. Ora. Lho Pak, lulange mati sitok. Wong Gitu. Kulite mati sitok kae. Tukang bas. Oh iya. Umpamane kuwi ora tek urip kok. Iya. Wah. Dan niki para warga masyarakat itu pancen ngersake sampean berdua lho Mas. Nggih, Ing pangajen alhamdulillah. menghibur, Nggih. caos ngelipur uga caos tetembangan sing kepenak. Nggih. Mun sadurunge kula tak matur rumiyin Pak nggih. Nggih, monggo. Aturaken agung panuwun dumateng Bapak Kepala Desa dan seluruh warga masyarakat serta perangkat dan juga bapak-bapak dari Forkopicam, Apa iki? Purwati, Forum Komunikasi Kecamatan. Wah, aku pinter pisan kok. Untuk tambahan ya. Kok gak jadi. Dan juga seluruh tokoh warga dan semuanya. Derek ditunggu, mugi-mugi setelah menggelar acara bersih desa ini, semua warga masyarakat terutama perangkatnya selamat kabeh, sehat kabeh, warga masyarakatnya rukun, guyup dan juga semuanya sehat, rezekinya lancar. Amin. Mbak Mindul apa yang dikatakan? Oh iya, ini buat warga Belor Belor. gitu. Nggih. Oke, aku tak urut salam sih. Oh nggih,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sing jawab salam kula dongakne mugi-mugi sehat seger waras panjang umur. Rezekine kathah sedaya. Lancar urusane Pak Bu Mas nggih. Amin. Muga-muga sing nduwe bojo ya. Amin. Sing diutang ndang lunas utange. Amin. Semono uga dongakno aku lho ya ndang untuk jodoh. Wah, saya kula ngene wit mau enten Mas Amir. Napa niku? Niku lho, anu kok umireng nggih kruwal. Oh, niku. Niki to? Oh, Ya demek nang mriku. kenapa kayak ngono to? Niki nyemoni lho. Itu dari pandangan jauh sana. Darane ngeruwel kok sampai ngesor. Ngenyek. Loh, lah kuwi ngeruwel ora? Iki iya. Lah iya. Tapi yang lainnya kan enggak toh. Mosok. Mosok to? Ya rambut terutama. Iya. Lho iki ngeruwel. Ora nang iki rada pembiar sak. Oh, udah tumjar. Oke, alhamdulillah. Iki mang enek anu sing nyuwun minggah. Oh, mesake enggak. Nggih. Monggo di Pak Womiko. Monggo Pak Wong. Enggak Pak Wong, enggak Pak Wong. Iya. Iki ditata iki itu lho iki sing mesake sing mau di. Ya. Mau sing ngomong iki ya wong dhewe sing request. Oh, aku julukan Nggih. Pak Miko. Ngoten lho. Pak Jatmiko. Lah ya dicikok mburi. Oke. Terus Agak Miko iki. tugas-tugas, mboten salah. Ora. Oh ya. Oh niki. Alah kok Pak. Sesuai dengan karakter saya tadi loh, Pak. Alhamdulillah. Ya, Nah, Pak Eko ngepengin. lho pengen apa mboten mriki ya Pak Eko? Loh, lho. Oh request mawon. kok memang beri sesuatu karo pintu niku kula mau curigane apa saja yo. Lah ya karo demek-demek tangan kuwi, Pak. Piye to kok Pak? Iya. Tambal ban. Oh, ngesake tambal ban. Nggih. Yo. Ya jajal anu langsung nih Mas. Nggih. Iki pokoknya nembang-nembang karo guyon sithik. Aku iki tukang tamban bal. Ngopo niku? Tamban bal. Tambal ban. Cek bener. Lah yo kuwi. Monggo, Mas. Lho sik dijajal dhisik, Mbak. Dadi kok penak dijajal dhisik. Aku iki Ah. tukang tambal. Biasa langsung enak. Warung-warungan golek duit sing asik kayak gini. Pak Wong. Mosok musik tok to. Lah we ora anu lho. Ora sing ngebasnya lah kuwi. Penting cukup kanggo sandalan Enak. asline gak. Iya. Langsung ya, Mbak. Pak Miko mboten Sol. Mboten sol. wonten Bu Miko to? Wonten. Lho, ora apa-apa bicara kae malah piye. Cemburu kok. Betul mesti ngono kuwi. Berarti lek cemburu iki berarti cinta tenan lek gak berarti ya gak. Wintul ngono kuwi to. Kuwi ngenane tanggapan ten Malang nggawa mlin lurah wae niki. Nggih. Bojone nosu. Mas seneng aku. Ini sing wedok sing lanang mesunu sampe Malah demen malah dijarak Lek niki. sing wedok nesu kula malah seneng. Nggih. Lho, sing lanang dinesoni kan akhirnya sing wedok mantuk. Oh, Lah sing lanang bebas. oh malah Iki bebas. kula malah bebas. Iya. Wintul iki pancen rada edak. Senengane menggodane liyang. Iya. Iya, terus piye? Terus Mas. Wes adoh. Mau. Aku wedi aku Terus dhewe. Mas ayo Mas yo. Yo, harus ya tambal ban. Monggo, Mas. Wah, hebat tenan tambal ban. Yo, regen suasanane Mas. Samirin. Nggih, baik to. Niki atur-atur Mas. Pripun? Kan mau Mbah Jatmiko, Mbah Wone sing minggat panggung, iki umpama diminta dengan hormat Mbah Lurah enggak. Lho, Oke. Wow, sampun. Sampun request seduh. Yo. wonten to. Nggih. Tirosene ajeng lek Pak Lurahe tirose ajenge 300-an sindene wong. Sindene ngoten.
Pak Setiono kita. Nggih. Pak Terus Setiono gitu. Barengnya kesopet. barengnya ya. Nggih. Menika wonten Pak Lurah, Pak Lurah, Bu Cari, kalian Mbah Yuwono. Mbah Yuwono. Nggih. Monggo, ya Mbak. Monggo. Ya, tuli munggah. Babar pisan. Ya. Nggih. Niki Pak Miko munggah malih nggih angsal lho, Nggih. Pak. Monggo sareng-sareng Pak Miko. Monggo Mbah Lurah. Kula aturi peminggal mriki. Kalian Bu Cari, uga Pak kami tuwa. Monggo Pak berangkat kula tenggo wonten mriki. Monggo Pak Lurah. Ya, sare-sare. Ya. Ya. Ana kok baru aja ngerantes itu lagi. Itu nih. Jenengan timbang. Ya, monggo bicara. Ya, monggo bicara. Ya. Pak Mo Yuwono pundi niku arek. Monggo ingkang dipun sebat mingkahon iki balura wis duwi siki kok ya. Rupane aku mau saiki kok